ambil barang. Sa. Bapak pocong cangkemmu marep mandhuwur. Sabamu ing sendang pencokamu lambung kering. Prateng wis masih pucungmu taku waya. Weh, jijik tenan. Lah piye? Mutah waya barang grogok mutah. Cuk. Mutah waya kuwi. Iki tak jelaske. Apa? Kuwi ana wong nyang sendang. Sendang kok ngomong sendang. Nyiduk banyu nganggo klenthing. Terus lambung krenge udu lambunge garing. Ning geger iki terus disunggi, digawa mulih, disuntak banyune kuwi jenenge mutah waya. Oh, ya. Ora Aku jamak. pinter aku rembang kok ora pinter. Apa wak jlebreng kupingku tekan swarga kono. Oh, ya. Bapak pocong. Dudu watu, dudu gunung. Wah, roti. Yo mbok meneng nah, mbok meneng sak roti. Piye? Udu watu, udu gunung mesti roti. Udu, salah udu. Wayu ora apa-apa. Yo, baleni nah. Yo Jon. Bapak pocong. Ah, Dudu watu, dudu gunung. Dawa kaya Allah. wah mie azam iki. Dua apa kaya ulang mie azam. Mbok meneng sik to. Ngapa? Tak nyansik gek engko kowe ngomong. Ya, cepet. Bapak pocong. Wah, Dudu watu, dudu gunung. ya. Dawa kaya Allah. Ance wesi. Oh, kuwi bakar to metrengkreng kuwi. Hei, saru. Bakal to metrengkreng. Saru kuwi. Oh, ya tenan nyatane. Salah, Cer. Meneng asik to cir rungokno kowe. Meneng sik to, Cer. Rungokno sik. Azane men aku ngrungake. Yo. Bapak pocong. Apik. Dudu watu, dudu gunung. Dawa kaya ula. Ance wesi miring. Teko lunga si pucung ngumbar swara. Wah, ora enak. Iki mureng-mureng omyang ngamuk. Ngumbar swara we. Wah, pokoke iki mureng. Ora. Lah apa? Jenenge sepur. Jane sepur. Lho, lah Lah kan ancek. Lah kan dawa kaya ula kan dawa wiringe. ya. Gak ancek-ancek wesi miring, wesi dalane iki miring kaya wesi miring lho. Lah nek tiba ra piye wong. Ora. Lah wong lurus ngene gek menggok-menggok ono jenenge Oh, miring. ya. Umbar swara ki ngebel. Wah, ayo. Aku wis rungu men.